doker. Kok renek belas sih jane urusan apa lho? Enek cuma salah nggon. Nggone piye? Kalau coba paker ke fanmu. Matur nuwun ibu-ibu jamaah. Sing penting enak kok. Sementing enek sementing sampean matur nuwun. Ngapuntene niki alhamdulillah niki apa siang hari ini luar biasa ketemu langsung dengan Niken Salendre. Biasane delok ning YouTube, delok ning media sosial, saiki langsung ketemu dengan orangnya Niken Salendre. Ya waduh Niken, apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Ini dicontoh siswa-siswa lo terus plak. Loh, ini kasih sayang antara kakak dan adik. Iya. Pembantu diam. Oh iya. Iya ngono. Ini kan apa kabarnya sehat ya? Aku sehat. Ini kan apa kabar? Kak ya apa-apa. Hei siluman ketonggeng. Apa siluman babi? Babi nyerongkol. Aku gak tau lah enak-enakan tuh. Aku kok ndak terima ya kamu dilokkan siluman babi. Memang itulah kata-kata dari siluman Kamu ndak tahu ya, ini siluman celeng. Nah itu yang betul. Ya maaf. Adik kamu kok seperti itu sama Ndak, kakak ndak sih? kakak, adik Kakak. salah. Kakak kok kamu bilang celeng? Kakak ini badak, Dek. Oh iya. Badak rantai gulu. Badak rantai gulu piye? Yo de gulu, badak rantai gulu. Anu Mbak Niken, Piye? ini kan ulang tahun yang ke-40 tahun. Ya. Doane Mbak Niken tadi dengar enggak? Piye dongane? Mudah-mudahan semuanya siswa-siswa dari SMA Negeri 1 Padangan menjadi siswa-siswa yang pinter-pinter. Ya. Jadi orang sukses. Ya. Gak cocok dek niki. Kok iso gak cocok? Nek sing ngucapno kene gak cocok. Lho iki Lho, kok ape? iso? Dong ape lho? Iki dhewe drop otot. Lho tak kapok iki omonganmu. Dek Niken sapa ngomong drop out? Iki Ini masih berlanjut sekolahnya. Homeschooling. Ora ya, sekolahku ki mlebu. Tapi metu neh. Heeh. ora nek anu gawe dhewe lho. Dek. Sekolahku mlebu metu. Sekolah apa tuh jane kok iso? Lah, kan kadang mlebu sekolah, kadang kan ndak ngono tadi kan izin. Didikan, Tetep didikan. tetep sekolah. Biarkan anjing menggonggong, pafilah berlalu. Iya. Yang penting aku dan kamu di sini bisa berduaan. Terima kasih. Terima kasih sama-sama. Kamu kok makin cantik toh, Dik Kamu Niken? kok Ngono makin terus, ganteng ta? Ngono terus aku golek dhewe lho lak gregetan. Lho ndang golek toh sapa? Paling tukang icik-icik kuwi toh kowe. Budian mana Budian? Lah alah Budian sapa? Budian sapa? Aku nek gak Budian wis gak marem mau. Budian ini siapa? Ini Budian. Guru. Yang ini untungnya ada belingnya itu. Beling gundulmu no. Ini behel. Heeh. Ini guru tercantik loh di sini. Masa? Berarti kowe naksir karo Budian. Piye to le suwi ya dhek ra gelem to piye? Lho. Oh, berarti cintamu ditolak. Ora masalah, cah lanang menang milih kok. Sing mbok berarti dengan kata lain merendahkan seorang wanita ya. Hei, kucur gosong. Wanita adalah yang utama semuanya di sini, terutama siswi-siswi yang ada di sini. Kamu laki-laki mau memilih siswi seperti ini? Tidak mungkin. Mungkin. Emang lo tahu nggak kepala sekolah di SMA 1 Padangan? Ya tahu dong. Cowok apa cewek? Cowok. Kan bapak bukan cewek ya kan? Pak Imam blok goblok. Oh, ini tak perkara Pak Imam. Apa iso lho SMA Negeri 1 Padangan nekane mayang karo niki? Wah, luar biasa. Dengan kaya ngene iki, SMA Kota Bojonegoro alah nek apane. Ora enak apa-apa. Tetap nomor siji, tetap Padangan karena yang sudah memperhatikan wong seni ya iki lho. Ini membuktikan bahwa tidak hanya jalur akademis loh, ning non akademis ya penting kok. Sapa sing pinter nyanyi munggah, sapa sing pinter joget munggah iki penting ngono lho. Berarti kata lain bahwa yang diutamakan di sini adalah seorang laki-laki karena pimpinan. Iya. Kamu nggak tahu kenapa Pak Imam bisa sukses, bisa menghadirkan semua ini. Karena dukungan dari ibunya, istrinya. Tahu nggak kamu? Gimana Pak Botan? Aku kudu bela sapa? Sampean kudu bela sing bagus. Antara kuwi karo ingsun milih iki sampean. Awake dhewe nek pilihan kaya pedet kene kaya sapi ya. Kok iso? Ben kita bagus no. Aku neng tengah-tengah ae. Lah. Ih, kamu jahat ya kamu? Aku refleks yo. Kamu jahat ya? Aku tadi dijegal itu loh. Ih, siluman ketonggeng kamu kok gitu terus sih? Kamu jangan nakal di
sini. Kalau kamu sia-siakan aku, Heeh. aku pergi. Loh, silakan kamu pergi. Kamu kan dulu. Ora kudu. Apa gandule kuwi? Oh, pengkhianat ayo. Dek Nang nikah. menang sapa? Hah? Loh, Urung kok iki nang. loh kamu mau memilih kalau kita harus apa bertengkar dengan ini berdua tarung. Ya, tarung. Oke, buktikan. Kita tarung jangan pakai fisik, Ya, apa? pakai suara aja. Oke, perusahaan suara bosok we. Loh, Ayo, ayo buktikan. Dari tadi kan Aku lagi itu apa? Mama sama bokapku. ayo, apa bleset? Ora, itu mama sama bapakku itu lagi cari jodoh, cari menantu. Pastinya kalau penyanyi menentunya paling tidak bisa menyanyi jadi ya. Iya, siapa yang paling pintar menyanyi ini? Nah, Dang, suaranya siapa sih? Tapi pesene bapakku, pesene bapak. sok benak kulit bojo. Nek nek bocah wedok kok pinter masak tangine isuk sregep rumbah-umbah aja dipek bojo. Iya, Loh, toh, malah Mak. malah HP ku ya, Dik ya. Baleki. Pinter masak, pinter umbah-umbah tangine esuk malah kuwi bojo sing digoleki ya kuwi. Iki sing elek. Kok iso elek? Iki bojone wong kok. Apa nek cek perawan kok terus tangi isuk masak. Enak lo mas, aku deh mau masak yo tuh guys. Aku mau masak yo. Alah catering kok. Masak sayur, Dik, sayur. Masak nasi goreng, Nasi goreng. masak air. Masak air. Mm. Ya wis ngono kuwi tok, mie goreng mie sedap ngono-ngono kuwi. Ayo spesial untuk SMA. Oke. Padangan. Oke, siap. Ayo. Wis sik, wis sik. Wis no Buktikan buktikan suaramu kok, Sok. Kowe cedak karo kene. Ayo. Sampeyan piye nyanyi apa? Tak tirono iso aku. Tenan? Ya. Apa lagunya? Tak kei lagu Penyanyi saiki. kondang terkenal, paling lagu Thailand gak iso tuh. Ini pengumuman untuk Tantangan adik. lho, Ki. Sampeyan ora ngerti. Paling sulit. Niken Salindi campur sari bisa pop bisa. Apa nih lagu luar? Bisa ya, Dek ya? Bisa. Buktikan lagu Thailand pasti bisa. Thailand lah. Ya. Ayo. Jiro lu. Enak tetet nan, tetet nan, I like kekepung. Belum, aku yang ngerti gak? Ayune kaya apa nih lagu kuwi malah kita elek. Ora iso Sing to. iso. Iso. Iki Iso aku iso tapi kudu buka lirik. Oh, lho. iki sing lagu pertama sing kedua apa? Sing piye? Oh, sing iki. Wah, aku nyanyi kuwi. Ya apa? Sing apik apa? Apa sing apik? Lagu Jawa aja ya. Oh, lah ini tuh lho. Oke, tak terono rale piye? Matur nuwun pontan samayungi pasudane teko ora ana sing iso ganteni kowe sing tak tresno. Sarah, Ra iso kuwi wangi lho. iya to Sing jare. lagu-lagu kawak lho. Nyara-nyara ki ora mengikuti. Oh ya. Tenang, tenang. Wah, tibake siswa-siswi iki meneng tak kira memperhatikan to. Lah kok ngenteni banyu tibake. Panasen, Dik. Panasen sabar, nanti akan ada jet pump. Ayo. Tresno iki dudu mung dolanan. Kuwi kawak wi. Kabeh mau amarga kahanan sing tak calon among kesabaran mugi Allah paring kesempatan. Muga-muga gring-gring. Tresno iki tutu mung dolanan Nek pegel omong lho. Anu ta, apa jenenge pupune mau cekeken ya? amarga Anu Dik ngadeg sik, Dik. Asam uratku dhuwur, Dik. Pupune ndek. Pupune ndek kok karo bokongku kursise. Lho pupune Ya berarti bokongmu gegeden. tak omongi wong loro. Piye? Wong nyanyi nang SMA Padangan kok lagune kok cinta tak terpisahkan lho. Lah kan lagu kasmaran. Ini lagu barat lho. Lho iso kowe. Oh iso. Dang, Oke. dang. Aku nyanyi kowe sing ngerteno. Ngerteno piye Jawa? Ngerteno Jawa iso aku. Oke. Artene ya Mas Aku ya. ngerteno. Oke, siap. Oke. Sepira. She's gone Dewe from my love. lunga sakjroning atiku. I was wrong Aku salah apa?
gede. Emosi. demonstrasi. Wah, siskon iso teko damar wulan teko ndi. Lah jere pokok ngatekno. Wah, nyanyi dhewe. Iya, iya. Warai lagu barat kok, Sok. Nyanyi Sing sing umum ya, sing umum. sing Iku malah hula-hula rene nyanyi biasane. Oke. Ayo, Lah aku mangis bar duet ya ganti awakmu sing duet. Nah, aku toh, jelas Bang. positif to. Positif piye? Ya, ora kuwi. Lintang asmara ya. Oke. Ya, terima Capek kasih. juga ya. Masih semangat. Mana suaranya? Hei. Oh. Kompak selalu lah kita bilang SMA Negeri 1 Padangan ora umum jawabannya. Bisa ya? Coba bisa satu kali yo. SMA Negeri 1 Padangan. Kowe diprotes bu gurune. Nyapa ta? Ora ngono. Iki gawe yel anyar, Bu. Yel saja. Kanggo awake dhewe ngene ra ora. Buwe kok medhit mentos, Bu. Anu duwe jaluk yel. Ah, delok yele. Asa Sak yel. nek yel SMA Padangan Aku ki kayak dhewe. awake dhewe yel dhewe. Kenapa anu siswa-siswa ki ora jawabi rapat kompak? Nyapa? Perkara wis panasen. Iki wis karek golek banyu kok, So. Tapi luar biasa tetap Luar kompak. biasa. Tentunya tahun ini SMA Negeri 1 Padangan sangat luar biasa istimewa. Iki akeh lho Mas sing ngiri kaya ngene Mas. Oh iya. SMA Sabojonegoro ki padha ngerti padha krungu kalau SMA Negeri Padangan nanggap Mayangkara. Mayangkara Niken Niken Salindri enek dagelane lho Nah. luar biasa. Sekali Umpama kok Niken Salindri Mayangkara dhewe ora nek komet dodok. Heeh. Iki udan tuwres angin ngono. Mosok ya Menawa. padune kowe pengen melu wae kok saka. Kudune ngono lho to. Yuk, langsung dipanggilkan. Betul. Kalau tadi ada Niken, yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Ah. Masih bersama Mayangkara tentunya. Oke. Sapa? Sopo to artis sing berikut iki? Artis asli kelahiran Jawa Timur Indonesia. Artis sing duwe goyang istimewa. Ada siapa dia? Sopo to? Sapa? Iki lho. Lah iya sing rasa. Iya, sapa? Padha ora ngertine ne to. Ya awake dhewe malah kaya MC Koclok kok sesuk kok. Kok Mas Bal kae to. Mas Bal sapa? Balowo. Mas Bambang kok bos jepuk bale tok kok. Ayo. Nuwun sewu Mas Bambang ingkang salajengipun sinten menika? Sinten? Yuk kita kasih plus yang punya. Ada siapa dia cantik ya Iresa? Ada si cantik. Woi. Siapa Bang? Afi. Alfi Mayangkara. Nanti wong-wong iki. Ki luar biasa loh Mas. Seniman dari Bojonegoro bersatu di sini dengan seniman Kediri. Betul. Istimewa. Langsung bertemu. Selamat sore. Alalala silakan. Selamat Nami Endi. sore. Awake dhewe kaya guru ngaji. Apa ya? Angger presiden kok cium tangan Loh, kaya guru ngaji. menghormati yang lebih tuwek. Iya ta? Anten yo tuwek ning aja dituwek-tuwekno nemen to, Mbak. Ketok ning kene ki tuwek. ngono ta. Ning asine jiwane jek enum. Iya kayak bocah-bocah ngene iki ya. Apa ngono? Ya kaya Iya, kuwi. ngono ta. Monggo, Mbak Ya, Afi. kita hibur lagi ya ini. Tuh, piye? Tahu sekolah ora? Ya Eh? sekolah. Sampeyan cek sekolah. Sudah lulus dong. Oh, sudah lulus. Sampeyan Sudah sudah lulus lulus, toh? sudah lulus, Sudah lulus. Tapi tahu SMA. Tahu Tahu, SMA. Pak. Ya kaya ngene iki. Ya iya to kaya Menurutmu sakmene kae sing paling enak sapa? sing paling Yang paling enak. sing paling enak ya kepala sekolah. Oh, ora enak no. Lah nek ra enak. Iki nek apa-apa tanggung jawab lho Pak Imam. Oh iya, benar. Nenek kurangnya mesti nambeli ya. Nah, kuwi kepala sekolah. Enggak, Lah terus apa yang paling enak? Guru paling enak Guru ya sik mikir to. Lho kok ngajak mikir piye? Piye to? Sik kerja berat. Kerja berat. Kerja berat. Lah sing paling enak apa? Yo penjaga. Kok iso Kok iso penjaga? penjaga? Penak nak penjaga di. Penake piye? Nek guru jek dituntut tok. Tuntut piye? Kadang-kadang enek ra bener. Ah. 50 juta yo. Iya. Lah nak penjaga tahu teman kowe dituntut. Bayarane renek sakmono. Oh, tidak penjaga. Tigo tuku Enak kopi ya jadi tukang penjaga. Iya, Kalau bapak penjaga langsung mesem gitu. Oke. Berat. Tanya kalau tidak percaya Pak Heri Purnomo. Piye Pak kowe? Heri Purnomo. Kowe kok hafal Pak Heri Purnomo ki? Enggak Sok? apal aku nek guru sing lain daripada yang tak apal nih. Pak Heri lain daripada yang lain. Lain loh. Lainnya piye? Lebih galak dari guru yang lain. Kok Ngawur. lebih galak? Lebih tegas, Lebih Lebih tegas. Bagian kesiswaan ngono kuwi Mas Oh, biasanya. ya, harus. Dadi Terus? ngurusi bocah-bocah sing bermasalah biasanya. Ditawarkan minta lagu apa? Anak-anak semua yang ada di sini minta Iya. lagu apa, Nak? Les
Lestari. Ayo Jan. Ya diparingi langsung. Langsung. Oke dong. Langsung ayang karang. Tapi joget semua lo ya. Aja melimpruk ngono semangat dong ini ya. Semangat gak? Semangat lah ya. Oh semangat loh. Lah ya waduh wis Padangan. semangat. Dan juga Padangan. nanti untuk siswa-siswi sini nanti minta perwakilan 2 anak ya. Oh, sip. Nanti yang berani maju ke depan 2 anak. 2 anak maju ke depan nanti dapat hadiah Dapat uang 50.000. Setuju? Oke. Setuju uang 50.000 setuju? Nanti yang kasih Cak Komet ya, duitnya sing maringi Mas Komet. Oke. Mosok memang 50.000 men. 50.000 ki nggo DP. Bu DP. Nek iki atine lega ditambah 200 biasane Oh ngono. biasane ngono peh. Sugeram to Mas. Ora perkara sugih, Komet niku wonge ra mentalan. Ora mentalan. Ora tega Ora enak apa-apa tega. diparingi. Walah ngono. Saking apikane Saking ndekane apik, ana wong njaluk bojone dikekno. Lho bojo iki. Nggih. Wis karek badan. Bojo Iso kaya ngono ya. badan ya, Wong Bang. lanang iso kaya ngono ya. Wong lanang ki tanggung jawab karo sing wedok setia. Aku ki royal ngono lho. Lah kene Keroyalan lek kuwi nek temen-temen. lapangan titel di tak tukune lho aku. Nggih apa lapangan itu? Nggih apa? Bal-balan to Mas lapangan. Ya, Keren piye kok iso iki awake dhewe ugi ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah. Oh, nggih. Bapak Imam Kambali Ah, sembah nggih. nuwun. Niki Bapak Nawi Keparang raketang sekedap nggih to. Nggih. Niki katuran minggah teng pepanggungan sareng-sareng Mayangkara. Nah, nggih. Dumateng Pak Imam sekedap, Pak. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Nggih, Pak. Katur dumateng anu, so. Ya, anak-anak semuanya tepuk tangan buat Bapak Kepala Sekolah kita, Bapak Imam Kambali. Apik lambe apik. Nggih, sugeng santen Bapak. Nggih nyuwun sewu radi maju mriki, Pak. Ah, nggih. Alhamdulillah akhirnya bersama dengan Bapak Kepala Sekolah tercinta kita. Sekali lagi tepuk tangan buat Bapak Kepala Sekolah. Bapak Imam Kambali wis cocok jadi pimpinan. Nah asmanipun imam. Imam itu yang terdepan. Ya ta? Nek salat mesti imam sing bagian ngarep. Ora Loh. mesti. Kok iso ora mesti, Dek? Dalah apa? Sering makmum iki Mas. Nggih, tapi lek asmane jenengan imam niku sudah jelas menika. Makmum Mas. Hah? Makmum. Nggih, nggih, makmum. Imame Pak Nugroho mriki. Oh ngoten. Kula mboten maning bantah, Pak. Soalnya abang ijone kula kantun jenengan niki. Lah awakmu ngomong apa? Imam itu sebagai pimpinan, jadi kepalane sing di depan pas sebagai pak. Salat. Salat toh. Oh, berarti ku ora pengalaman. Kira pengalaman. Ora tahu salat jenazah. Ya tahu toh. Ngarep dhewe apa? Mayit. Lah iya. Mulane wong berpengalaman. Seneng dengan adanya seperti ini anak-anak? Mayangkara ditanggapke ngeten iki seneng. Nah, ngene iki nek iso seminggu pisan. Dadi Mas Komet Dodok nggih diundang. Mboten. oh, Alhamdulillah. udan wis. Deres. Ciri cah Jonegoro, nek ra seneng karo wong Jonegoro. Modele kok ngece. Nggih. Yang belum kalian tahu, anak-anak semuanya tahu bahwa Pak Imam niki adalah penyanyi luar biasa di era tahun 80-an. Oke, kita buktikan anak-anak ya. Kita buktikan semuanya ya. Pak Imam. Suarane ya, Mas. Kapan nih ngerjai Pak Imam? Welek banget. Nggih, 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 nggih. Nggih, sepindah meleng ngatur kesempatan nuwun Bapak. Alhamdulillah. Pokoke angge wonten Pak Imam insyaallah Komet Dodok nderek ya Mas ya. Pokoknya teputi-puti Teng putih-putih nderek. Pak Nggih. Imam dinas teng Rao Komet Dodok ya Nderek. dijak nderek. Nggih. Pak Imam dinas ning Bojonegoro. Derek. Pak Imam dinas ning Dander. Nderek, Pak. Pak Imam mlebu ning Jeding. Derek. Yo ora. Lah mau apa? Ayo ora. Ah nggih nggih nggih. Napa Pak menika? Langsung nembang napa aja paring Anu dalu? nggih, duet napa? Terus nyuwun anyekar. Nggih to. Nggih. Napa Pak? Kersane kula tak konfirmasi karo para pemusik ini. Heeh. Ah nggih. Nemu mawon. Wih, nemu. Apa ta? Ditemani nggih. Anu, santai kan Mas? Ada yang menemani nggih. Oh nggih kedhe ngoten. Nggih. Nek lali lirike. Nggih nggih nggih. Kali Adinda Adinda. Ayo. Menemani aja. Heeh, monggo. Hah? Mayang karaki sinjene ya ayu-ayu pilihan. Resik-resik putih-putih.
Rasane iki kok iso piye? Ini Bapak Ibu Guru dikenalkan nih calon saya. Calon juragan. Duh ngaleh lho. Nah, batane kaya lintang kok dia. Koso lintang piye? Mbak Putri. Heeh. Mbak Putri monggo, Mbak. Inggih, Mas. Halus. Nembang apa, Pak? Nemu get-get. Nggih. Alon ora iso kok nembang apa, Pak? Taklet lho, Mas. Nyuwun sewu, Pak, badhe Karnapa lho ngono. Nembang apa, Pak? Ngono. Aku semangat lho, Mas. Lah iya, kowe kudu ngono. Dampingi. Wah, salah nangkep dagelan. Oh ngece kula nek esuk niku kok jenengan ngece kula niku. Oi, Tase to. Tase to, Pak. kece. Beh, Pak Imam Ngece, ngapor Pak. repot. Ngece nggih. Ora usah dibayar, Pak, mengke. Ngece. Pak Imam sebagai pucuk pimpinan nyapa kok nyemprit. Ngece nah ngece maneh. Ngece. Loh, ini saking perhatiannya gitu loh. Sampai lalu lintas saja diatur Pak Imam. Ngoten le. Pak Iman sangat terus. Mas Dodok mangke Siap. saya dijak manggi kula nggih. Nggih siap-siap. Lah ngenyek kula iki. Siap nggih ngapunten ingkang kathah. Nggih. Nggih ngapunten ingkang kathah. Nggih, mumpung masih ada Bapak Kepala Sekolah, kita panggilkan tapi janji berdiri semuanya semangat. Ada Niken Salendre. Mayang kono ayo. Oh, ya srekelan cacah iki. Tonggo tak ciprati. Oke. Ciprati apa? Kok ciprati kok. Walah lebar pas anak pengen ngerti gantengku kabeh pengen ngerti gantengku ya ta. lah kowe iki jane wong kemisit kemijilen kok. Iki ning kene iki pengen Niken Salindri kok. Peh luar biasa tenan kok sok. Pakai helm. Nanti harapannya dari SMA Padangan ki ada Niken Salindrinya Bojonegoro. Mudah-mudahan nular. Nggih, sabar Bu nggih. Mangke niki kan kepala sekolah. Niki durut. Nah, wonten Bapak kepala sekolah mangke durut terus gurune badhe niku terus siswane lho. Penak teng mriki niku. Iya, ini Bapak Sugeng siang, Pak. Pak Imam kembali ke sini. Kembali yuk. Comeback. Wih, Ya. comeback. Lagunya apa, Pak? Gala-gala kok tuwek men le sampean iki. Jek enom kok terus jalane tuwek. Mas Do, Piye? kono enak gala-gala. Heh. Kene padamu negeri. Berarti cah nasional kene iki. Patriotisme luar biasa. LDR. Oh iya, boleh LDR. LDR. Oh, enggak rai bapaknya rai Bu LDR sih. Oh ya, ini istri nggih, lagi Ibu. Nggih, mosok nggih bapak kali bapak. Ya. Oh, bapak, ibu niki putrane. Nggih. Berarti saged diputer. Loh, kok diputer piye kok? Ora puterane ora. Anake. Oh nggih. Nggih. LDR.